Aduh, malah kecil lagi. Wis sapa mbok ora tarik? Balekno. Peteng gak ketok. Wah, lah iki. Akeh. Wah, langsung sing ngarep. Disakane. Kepe temenan iki, Cak. Seneng Pak iki. Kayak hijau-hijau sukete guys. Wah lah kono guys. Pas. Cek aneh kabeh. Ini durian paling. Suwe ora jamu Mas. Jamune putih anae suwe ora ketemu pisan nganture sithik. Waduh lagu apa ora Pak wis tenang pakane sing akeh. Nelongso adikku nelongso. Jadi ngene Mak, ati nelongso yo oleh ngene ambek wong tuwa kudune yo manut. Ono rene yo wis ora apa-apa, mayit jenenge wong tuwa yo. Omben walase yo dilalah sapa. Kejone wong ngene. Nah. Sopo kae? Gak mlayu engko. Sopo kae? Kok nggo tas barang ya? Tak aneh sih. Sopo sing dhisik kene dentekne ono. Babatane kabeh. Wah, suket dintekno. Mangsane ngene sapa iku? Awas kowe. Hei. Wong teko. Adane. Ngajar iki. Sudah kenal, aman kita uang, sebentar, gulai lah, dia dulu. Neng di gimana ini? Tak siap no keprok, namanya tak keprok no sirai malah ngilang. Awas ya nak keterol besok. Aduh malah kecil lagi. Wah, layu lagi. Ayo iki. Col kowe. Tangan cilik digodak-godak karo pakan. Kita nggo rokok tak? Dutane sik. Wah, iki jas trigger. Sing awake isbat iki. Piye, Pak? Tenang pikirane. Satu.
tang wong cilik rupakan yo ora oleh. Janjane iki ngene lho, Mak. Mentang-mentang wong cilik yo aja di sakarepe dhewe. Yo didelok kanane mbiyen awake dhewe kok cilik nelongso tekan gedhe ngono kuwi piye. Ibaratnya ngene iki lho, Mak. Ngandang gawe nek tekan pangkat dhuwur ngono ya wis lali karo kanan cilik. Ngono kuwi lho. Jenenge plus 62 ya ngono kuwi. Makake ya do ngebuli. Ora apa-apa sih. Ngono ra ketuti somben iki ya ana wajibe wong susah seneng ngono. Kapan duwe susah, kapan duwe suka ya ora denger. Nang mentang ya mak ya. Berarti wong anu iki ya kejar lah mimpimu sampai negeri Cina ngono mak. Jane yo ngono mau aku. Tapi kahanane yo ngene yo piye. Rasido sedone ning Indonesia tok. Ndak miber ning Cina. Yo mergo kuwi mau kahanan wong sing pangkate dhuwur-dhuwur kae. Idek yo sing kahanan cilik yo saya anjlok ngono. Ora apa-apa. Tah cilik ngene iki yo, kanan cilik yo ngalah. Bakal yo warse dhewe ngono. Bapakku mbiyen yo muni ngono. Sing tenang, sing sabar yo, sapa wae sing nglakoni yo tumindakmu penting becik ngono. Becik ketitik yo ana ketara bakale. Bener yo ora nyolong aku. Aku kerja kok pakan tak kira ya ora nggone kono ngono. Mat dikira nggone nyolong. Ora apa-apa. Sabar ya, Mak. Sudah masuk. Wes ya. Samene cukup iki. Bapak wis. Was, Bapak. Hahaha, ikhlas. Ayo Pak, pakani sih Pak. Mulai ae iki. Bapak seneng iki. Ya, las, ndak apa-apa Mak, wis mulai. Mulai. Tolong, ndak apa-apa, mulai. Mulai Pak. Makan sudah siap. Pokoknya Pak. Mang. Makanannya di marek. Duh. Di wedhus iki. Oh, lah lho. Dihapus Pak iki. Mang aja. Wis, buat teman. Di. Terus. Hilang wis bos. Gak salah peneng kabeh. Pakan gopong iki. Wis masuk apes kabeh. Gua ya pakan nopo. Ora masuk blas. Wis gak karuan. Gua ae. Los wae. Apes ketok. Mulai ae. Penakne turu. Ngajar. Nih malah yo opo.